jamaah apa ora? Banyak itu keju. Lek koyokmu keju, koyokku yo keju lho, Rip. Ayo to jamaah, Rip. Nah, banyak itu keju. Lek carane koyo ngene aku ra kuat, Rip. Aku tak lunga nek Kalimantan. Tak lunga aku tak njikok koper aku. Iki. Nek carane koyo ngene iki atiku lara, Rip. Ndang ge jamaah, Rip. Mama, banyak itu keju. Ya wes aku lek mau tak njikok koper tak lunga tak telepon Riko. Ini wis ra kuat nih. Lambiku wis tak usum tak lunga. Iki jamaahnya sih. Apa pe lunga ning Kalimantan ae aku. Aku wis ra kuat aku. Apa jamaahnya? Aku lek kowe ra kena tak atur tak lunga ning Kalimantan aku. Lunga aku wis ra kuat atiku iki. Jamaah beragi. Lek ra jamaah tak budal lek. Riko. Aku Kalimantan aku kok. Saiki rene yo. Iki jamaah apa ora iki? Banyak itu keju. Yo wis tak lunga. Iki jamaah sih, iki. Jamaah apa ora? Jangan dicikok di. Oh, yo. Mana sih, Pak? Selip, Pak. Mana sih? Hatiku kayak gak kuat iki. Banyak keju tak urut nih balik iki. Jamaah sih ya ndak. Dadi kondisi rata-rata iki. Lunga ning Kalimantan. Jamaah saya iki. Karek ngenteni Riko tok. Apa jamaahnya? Jamaah, Hah. tenanan sungguh. Minta maaf. Hatiku lara ngene iki. Aku endi tanduk Ramajiko. Ngene Kalimantan. Ora aku sedang dulu Kalimantan aku kok. Ndang dicikuken rukomu. Atiku lara. Lagi mau pusingan Arif. Ngerekam ra oleh guyu tapok cangkemmu engko lek ngerekam guyu ngono kuwi. Ngerekam ki meneng ora guyu-guyu. Endi rantang jikok rukon Riko selak teko iki engko. Piye iki? Wes budal.